Piyayi nak wicaksana. Nggih. Nggih panyuwune Gus Ratno lah elok. Tembang ingkang mengku perlambang. Tembang menika jarwa dosake tembung ingkang mawi perlambang. Lanipun kados ilir-ilir menika kan luar biasa anggitanipun Njeng Sunan Kalijaga. Wah, hebat. Wah, niki lenggah napa tesih teng mriki? Nggih mriki no. Lho wonten ingkang badhe nyumbang lagu napa dipun keparengaken? Mas sapa ta Mas sing jare arek nyumbang lagu diaturi rene coba. Nggih, napa bae? Mboten, enten melih sinten. Niki wonten panyuwunan. Diaturi kene Mas. Kula wacana riyen nggih. Pesen lagu nggih, lali janjine takbir kepalsuan dari santri Ponorogo. Wonten. Sapa Mbak? Sapa Mbak? Terus wonten melih panyuwun lagu lamunan iming-iming dari santri Beling. Ya. Nggih. Sinten Mbak? Nika wonten ingkang badhe nika Mas. Sepate Cok, yuk. Sepat. Ya, sepat Cok. Hei. Nyumbang lagu ya. Kok eneng nyumbang lagu. Beca, tolongan saya sendiri. Beling tenan iki. Iya. Beca, Wah, Mas Pentul tilasane Mbak Entri. Mas Pentul ya kayak gak pentul to ki? Dudu. Jajal sik nun. Aku apal karo pentul. Pentul cukurane mesti anu. Dhuwur. Enek kuncinge. Pentul kertas sama. Nggih, Mas Pentul. Pentul tilasane. Tilasane Entri. Entri Mbah anu nika tukang kendang. Nggih. Alah, pentul we. Nggih pentul we. Dudu, Mas. Ngaku ora? Tonyo cangkemmu we, kudu pentul we. Dudu. Alah pentul. Dudu. Pentul ta. Blangone buka, jajal. Ah, pentul. Pentul iki. Iki aku. Ngaku anak pentul. Pentul nyumbang lagu blangkonan. Pentul bojone Entri lho. Bojone Entri ta we? Dudu. Lho, lah cukuramu ngono lho. Ngono ae. Iki mek padha cukurane tok. Walah. Iya. Arep apa? Arep apa? Cangkeme sing di to. Gila. Ada apa Rene? Kita beresani para tamu. Tata dekek sithik. Lah iki lho cangkeme. Kayak Upin Ipin lho wong loro. Betul. Ya ampun. Arep nembang apa sing kekinian lah sing ana. Anu Mas, Katresnan Sejati. Duet karo Mbak Niken ya. Kali Mbak Niken. Oh nggih, Mbak Niken. Katresnan Sejati. Minggira tandal kowe iki. Ben iki pentul lho benan. Ya. Entruk wis sehat to, Entrik? Ya mbok mati ya. Oh, krungu diseneni kowe. Seneni kowe. Ampun. Streaming ini iki. Gak dong. Piye Dang Rizal? Apa lagune apa? Katresnan Sejati. Oke, langsung musik apa sekoral? Musik. Ya. Musiknya yang itu Mas. Walah. Iya. Nun sewu Pak Dalang. Nggih. Menika pancen dipun ajaraken tirakatan.